paripurna pasrah tinaming gunungan minangka pratandha awetipun pagelaran Ringgit Wacucal pramila wekdal sak cekapipun kita aturaken dumateng Ki Dalang Ki Sena Nugroho sak cekapipun lan dumateng para ngastaya sugeng ngamirsani ngantos paripurnaning cariyos menika. Sumangga dumateng Bapak Ki Sena Nugroho wekdal kula aturaken saking kula anggenipun nderekaken lamping acara kathah keranganipun nyuwun agungi pangapunten lan kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga dumateng Ki Dalang Bapak Ki Sena Nugroho kaaturaken.
ramyang ningkan sasongko pumanyar Urimang tanpa siring kang mamas-mas muruping langit Bilahi ngawikna mastu purnomo sidem awikna mastu silat mriwang jagat karana sirantandha kawisisaning bisana sono sinamung lang mlopes temastes tantun lambang buddha jenantur tutur katela kula tulat melap deng maradya pinusita upama paniskara karana gya ing jaman purwa Binarti tameng lalata mangkat kapasaning gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang Purwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kondoli narik uring basa dongeng kuna ngemuso rasa ninarasaya karaos mulat jalirohan rasa wani purwing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rangkup cak ing carita becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejati namriksani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Karumyang Kartika pinurut bawa kodrating kawasa salira trihangi dari bawana Purwa teking duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya Jawa pating krembyah dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wonom yang brontoya dadya branaan tanpa wicalan padhang trawangan narik Sanghyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangraning pukerabang remangah lamun kaegi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu Sanghyang Arka katon sumebelak kanan kiri ngabange semojenar kaperbaman dari Sanghyang Basanta tanam tuwa katon ijo oroyo-oroyo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kene melang gendanu kasiring prabancana lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan watawis dangu solaing kawula dasih dene rarsa ngupaya buga garap Tegal Sawai Anglo seluruh tarung pedhot sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sameneh ana pirembagan Samarwangi Sanghyang Arka saya dangu saya inggil katon senare jagat wis katon melok dringing kiblat papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang sambut yodha rebut teja rebut kekuwung parandri datan kang madani kepunging praja ing Amarta ya ing Indraprasta ya ing Cintakapura ya ing Batana Kawarsa
marmo ngupaya garis 100 tanantuk kalih 1000 tanjang ketiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran Singasabantaya menawi tinampi ombak samudra biroang langut kang tanpa pagut pegating paningakapan tok uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik samene keneping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susring peksi lawet nyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanem tuwuhang ngrembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe ning klopo pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit lenggak-lenggok lampahing tuyung nyumijil saking sendang-sendang wening tirtane lini para-para planetin mampi waduk blentung-bentung kinarya hangeleni sawah nyang pategaraning Narakisma wekal manglaing tetanen bebasan tan ana bumi sajengkang kang selo sadaya tinanduran tan tuwa kang murakabi tanjo Bathari Sri aglaring pasabenan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi pategane nenggo palawija ngrembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja Jakaya pitik-pitik sangsa ngrembaka lamun siang ngaglaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi dadanana carane kandhang kanggo kinanjing palang labet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek saka kabdi akarya luhuring nusa bangsa duwe negari Ngamarta wanaga ngimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah sadaya dadura guru ganing lingkungan langkung-langkung lampun tinaliti jalma samya sampet ing sesanggeman saben saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samar sinamatan daya dinayan sawiji-wiji papan jati ning jiban ingkang pinijinem awujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya nalika sumana negari Ngamarta winasta negari Kemanjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ingkang asta pusaraning adil praja Ngamarta prangira japna dasa ramaning sang nata dasa araning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya sang Puntadewa ya sang Gunatalikrama ya sang Yudhistira ya sang Ajata Satru ya sang Sada Dwija Kangka kacarita sak mangke sanata boten kepareng lenggah madaning Datulaya parandene mapan wonten ing sanggar pelanggatan mila dadan wonten sanggaring Nayaka Punggawa garwa miwah putra ingkang kepareng nyaket lenggahing sang nata ora mantra-mantra sipating Ubathara Yayah Sang Hyang Bathara Darma nedhengi Jawantah sumara cahyaning nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma hamung sanggaring para kadang ingkang kepareng manunggal madaning sanggar pelanggatan ingkang sampun kepareng ngerpepeh pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika ta warnane panengah Pandhawa saturing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunthi duwe Batsuh ya Sang Mahabau ya Sang Permadi ya Sang Dudakesa ya Sang Margana ya Sang Kalidi ya Kumbang Ali-ali ya Sang Suparta Satria bagus tanpa cacat gaya teja pangawak tirta pamlu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sutyaning waraning jagat lan juring bawana lenggah mabukuh marek lu kademuka konjeming Bantara rumahap angentosi sabdaning Kengraka Prabu Darma Kusuma sumambung pungkur ingkang jumeneng aglah bergagah yayah prayit neng kewuh menika ta warnane Satring Jodipati Raden Haryawerkudara ya Sang Bratasena ya Sang Bimasena
ya Sang Wijayasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusuma Diloga. Gagah piteksa kudhek wok simbar jojo turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduh putung. Hamung kendelan kewala pasturyane ayah Sang Hyang Candra ing nedeng dadari ing mangsa ratri. Hang Wahab ngantosi sabdaning Kang Raka Prabu Darma Kusuma pamungkasing paseban nenggih Kang Rayi satru ing sawet jajar tuwin Bimratawu Raden Nakula Sadewa Raden Pinten Tangsen tidhem jinem madaning sanggar pelanggatan negari Ngamarta nadyan sanata Prabu Darma Kusuma dereng kepareng medhar pangandikan amung kukusing dupa menyang ratus nyang Garuda Samala ing ngamrik mangambar angebeki jroning sanggar pelanggatan Suprandini Sang Mangkisan utusan dereng kepareng medhar pangandikan dupi mulat sawanipun ingkang kadang sekawan sigra ngruwani pangandikan utuh Prabu Darma Kusuma amecah swasana sepi ning sanggar pelanggatan kumangulu jling pangandika Sang Utuh Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lisan. Tuan sembah liring mulun kapurwa risang morbeng ngerat
Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyono Miang Panjrah Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Prabanyo kang sumirat kenyaring tejo ler kilat sisiring dade wimbo kekandamre katiuping maruta mando saparan mangambar ongas ratune Ratu Utama patihe
patih linuwe pranayaka tiasrarja becek rande netan tati sing kala bantu malah makin handatra kang ngribati beda-beda hartane wong sak negara Mangagung mugi ngayomana marang Projeng Ngamarta sak isinipun kadangingipun Kakang Werkudara Arjuna padene sira yayi kembar sawise satata nggonira ngadhep ana ngarsanipun Kakang jroning sanggar pelanggatan dina samengko iki yayi padha rarja sak praptanira Dimas Werkudara Arjuna padene sira kembar bar kakangku ya tansah pinanganing kawidadan nering sambikala sowane Werkudara ning ngarsaning bar kakangku aku ngaturake basaku katura nuninggi Koko Prabu tansah mangya widodha sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk inggih Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk tansah winantu ing karaharjan sowan kula Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya Werkudara Janaka apa dene sira yayi kembar wis ndak tampa sira ngabekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat pangestune barep kakangku kula pendingga jimat paripih Koko Prabu paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Koko Prabu kula pendingga jimat paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Koko Prabu kula pendingga jimat amawakana kasantosaning lair batosipun ingkang rayipun ragil Koko Prabu iya ya Werkudara Arjuna padene sira yayi kembar mesti wae kaget
sira sakadang ingsun timbali anyaket ana ing jroning sanggar pelanggatan Yayi Werkudara padene Arjuna sartaning sira Yayi kembar ndadekake kaget jroning ati dene reklunggan samengko mbarep ora kepareng lenggah madyaning Datulaya negara Ngamarta nanging aku jlamprong apa dene kembar mbok timbali ning sanggar pelanggatan upama diparengake Werkudara ngawuningani mara gage Wedarna apa wigatine inggih Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna menapa wigatosipun Koko Prabu kepareng ngrayi Cemadong dawuh nadyan ing Rai Ragil ngangonaken jangga nelingaken karna Koko Prabu Punta Werkudara Arjuna padene sira Yayi kembar marmane pun kakang mapan ing jroning sanggar pelanggatan sayekti nedya apatrap semedi nglakoni tapa brata jalaran miturut critaning Werkudara duk nalika siadi ndak kanthi sapejagong kelawan pun kakang Yayi Jodipati medharake lamun dina samengko durung katon tentrem sarta durung katon ayem penggalihing Yayi Jodipati disababake lelakon ingkang wis kepungkur lakon yen to Kanjeng Rama Prabu Pandhawa dene Kanjeng Ibu Madrim dina samengko isih mapan ana ing pasiksan ya kuwi ana ing kawah Candradimuka Werkudara Arjuna padene kembar muktiya sandha langit nadyan bebasan kemul bondo para Pandhawa nggone urip ana ing alam padhang lamun to ora ngerti marang kahananing wong tuwa nadyan wong tuwa wis padha mapan ana ing alam pamancat manjing ana ing tepet suci duh nyana cerak nyana Pandhawa ora bisa nyuwargakake marang wong tuwa mula Yayi tekating pun kakang wis gumolong niat wis ora bakal kendho nggone pun kakang lakoni semedi iki sayekti mung kepengin nganti marang kadangku papat cacahe kabeh bebarengan ayo padha nguncupake asta sarta nyuwun marang panguwasaning dat kang werwengdat munggo kepiye carane supaya Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu bisa dintasake saka ing pasiksan langgeng Werkudara Arjuna kembar munggo iki ing dadi ancas gegayuhaning pun kakang Yayi kadanging pun kakang lung-lung rambyang lingkang driya Lirwang Candra Katawengan Sumo ing das katuritan limut kabiyataning rojit remengdri ya ma nawung kekuwunging wang wisesa Mbarep kakangku Werkudara piye jroning ati wis duwe niat nggonku bakal miwiti tapa brata
jroning niatku memega kepengin nggonku nyuwargake kelawan wong tuaku Bapa Pandhu lan Babu Madrim. Ewadene durung kelakon Werkudara nglakoni jebul mbarep kakangku wis ndhisiki nglakoni tarak brata ning sanggar pelanggatan. Iya Dimas, sing gedhe pangapuraning Siadi, lamun pun kakang ora taren luwih dhisik kelawan sira kadangku panenggak. Malah dina samengko Werkudara gandeng mana kalodhangan nggone pun kakang Jogar sawetara nggone nglakoni semedi. Siadi, ingsun dangu mara gage matura piye larah-larahe dene Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Madrim dipapanake ana ing kawah Candradimuka nampa pasiksan ingkang tanpa pangapura. Werkudara barep kakangku iya lan gumuning penggalihing pun kakang ing atase sugenging Kanjeng Rama Prabu Pandhu nalika semana nalindra ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu ora nate tumindak ing ora sakmestine malah kabeh padha ngundhangake marang kuncaraning asma Kanjeng Rama Prabu Pandhu tuhu nalindra ingkang berbudi bawa leksana teka sedane kudu nglakoni ana ing pasiksan ingkang tanpa pangapura. Dimas mara gage Siadi matura marang pun kakang Purwamadu lan wusanane larah-larahe kepiye Dimas Werkudara. Barep kakangku sadurunge aku njlentrehake lelakon sing disandang dening Bapa Pandhu lan Babu Madrim luwih dhisik aku tak ngomah-omahi rembuku ki kanthi tembunge mbarep biyen Bapa Pandhu kuwi ratu ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu nalindra ingkang tansah berbudi bawalaksana nanging barep kakangku kudu eling sing jeneng menungsa kuwi kedunungan nina lalah lali salah apes lan mati mula ora jeneng aneh saapik-apike menungsa mesti darbi dosa semono uga saala alaning menungsa isih duwe bebuden sing luhur adile sing kuwasa pancen kudu kaya ngono. Iya ya Dimas. Lah banjur keluputaning Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Duk nalika semana kepiye Yayi pun kakang wene ana ngerti Dimas Jodipati nalika semana keluputane Babu Pandhu nggone mituruti marang panjaluke Babu Madrim. Bapa Pandhu nalika semana sowan ana ing kayiwangan nyuwun ngampil wujuding Lembu Andini titianing Sang Hyang Jagat Girinata. Adreng panjaluke Babu Madrim marang Bapa Pandhu saka tresnane marang garwa lan saka nggone banget kepengin mituruti panjaluke bojo. Wekasan Bapa Pandhu sowan ana ing kayiwangan matur ngersaning Sang Jagat Girinata yen to nganti kelakon isa nyuwun ngampil wujuding Lembu Andini besok yen to temekaning pati Bapa Pandhu saguh mapan ana ing neraka Yamani. Panjaluke Bapa Pandhu diudaneni dening Bathara Guru mila duk nalika semana Bapa Pandhu gerah santer. Wah, peranganing para putra padha nunggoni nalika semana ana angin ingkang demuyuk anggondo arum padha ora ngerti yen to kuwi kemayane Bathara Yama Dipati nggone pasang penyerepan nalika semana wong sak kedaton negara Ngastina padha kesirep barep kakangku Permadi kabeh padha turu kepati lan Wadyabala uga padha turu kepati mung ana wong loro isih ingkang kalih saka panyirepan. Wong loro ingkang kalih saka panyirepan mau sapa? Ora liya ming aku karo Kakek Abiyasa. Nalika semana dumadakan Bathara Yama Dipati nyendal mayang karo nyawane Bapa Pandhu. Wah, jroning atiku ora trima. Tumuli aku munggah ana ing kayiwangan nututi playune Yama Dipati. Kaya ngapa remuk adiku. Bareng tekan kayangan aku nyawang Bapa Pandhu lan Babu Madrim dicemplungake ana ing kawah. Nalika semana aku ora iso ngampah marang mubal babaling kekarepan. Niatku bakal njegur telenging kawah Candradimuka. Nanging karo Kakek Abiyasa dipenggak.
karo kakek biasa dipenging sabab yen to nganti aku nututi njegur telenging kawah tan wurunga bakal dadi murkaning Sang Hyang Jagat Nata dawuhe kakek abiyasa gandeng iki lelakon gaib iki tumrap Werkudara minangka dadi pamecut lan iki kudu dadi tanggung jawabe anak-anake Bapa Pandhu ngerti yen to wong tuane mapan ana ing telenging kawah besok yen Pandhawa wis dewasa kinen ngupaya sarta budidaya piye supaya bisa nebus dosane wong tuane awake dhewe supaya enggal dipapanake ana ing kasuwargan mengkono mungguh critane. Iya Dimas kanthi kaya mengkono mula pun Kakang agan mapan ning telenging sanggar pelanggatan ingkang wigatipun Kakang mung kepengin ninggalo bisa gawe srana Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu enggalo munggah ana ing kasuwargan barep kakangku sing jeneng Mukti wong tuwa najan durung tekaning pati yen to nyumurupi anake padha mbangun miturut ngabekti lawan wong tuwa kuwi mujudake swarganing wong tuwa najan wong tuane wis ora ana yen to anak-anake padha mrosal medhugal sapenake dhewe ora nate eling karo wong tuane najan wis mapan ana ing tepet suci nanging wong tuwa kaya wis anguk-anguk neraka jahanam nang yen to ingkang sing sepuh wis mapan ana ing kasuwargan yen anake padha muk ngerti sarta tansah ngabekti lawan wong tuwa nindakake pakarti ingkang becik kuwi dadi tapa bratane anak nggone bakal nyengkakake wong tuwa munggah ana ing kasuwargan mula perkara iki dadi tanggung jawabe mbarep Werkudara Janaka apa dene kembar niatku wis gambuh niatku wis nyawiji yen pancen barep kepengin gawe srana supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim munggah ana ing kasuwargan sranane Tapa Brata Taunana Windanana Werkudara ora bakal metu saka sanggar pelanggatan yen Sang Hyang Jagat Girinata durung munggahake Bapa Pandhu lan Babu Madrim ana ing kasuwargan jati semanten ugi kula Kaka Prabu niat kula sampun gambuh sesarengan kan Kakang Mas Yodipati niat boten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Madrim dereng saged minggah wonten ing kasuwargan semanten ugi kula Kaka Prabu nadan ingkang raipun kembar namung ndederek kersanipun kadang-kadang kula sepuh tetiga cacahipun sampun dados anteping tekad menawi dereng wonten pawarta Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu saged minggah wonten ing kasuwargan najan remuk tuwin putung mapan wonten ing sanggar pelanggatan kula mboten badhe kesah saking telenging sanggar pelanggatan menika Kaka Prabu Dimas para Pandhawa manunggal tetunggalan nyawiji nggone darbe tekad kepengin nyuwargake kelawan wong tuwa ya to yen to pancen kaya mengkono pun Kakang kang minangka dadi kadang ingkang tinemu merda mung jumurung marang kersaning kadang-kadangku yen to pancen mengkono Werkudara Janaka apa kembar ayo padha diwiwiti nggone manekung Subrata kunjuk ngersaning para Jawata supaya para dewa ngerti marang ancas gegayuhaning para Pandhawa kadangipun Kakang Harya Werkudara Arjuna apa dene kembar Ratune Ratu Tama Pati-pati linu Pranayaka Tyasraharja Panagare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin handatra rupita kang ribeti tanggap sanata ing amarta sigran besem dupa menyan ratus bel kukusku sundul ngawiyak
nalika semanten sigra para Pandhawa miwiti aning kemaken netra semedi meladining ing cipta nyuwun ngersaning Hyang Mahanasa supados saged nyuwargakaken ingkang Rama miwah ingkang Ibing mapan wonten ing kawah Candradimuka. Dados sakuling mangke ana kalaning jagat kaya ana mendho ingkang tumiyong sak nginggiling sanggar pelanggatan pekasan peteng dedet rimengan madaning sanggar pelanggatan Garing Amarta. Tatan kanyono-nyono ana kilating tatit ingkang nyigar punang mendung temah biar anyarengi nenggih rawuhing Sang Hyang Narada ingkang wonten manjing telenging sanggar pelanggatan akarya kaget kang samya mulat nenggih sangya para Pandhawa wau. Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana palelumut ambrah
kanggeng awit denceng dencengan dadosaken ngajak raos sing manahipun ingkang wayah pukulun rawuh paduka ingkang boten cecala tumunten tedhak wonten ing sanggar pelanggatan boten pangling iwang pikulun narada pukulun kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang wayah ing Amarta Kunjuk sandhap cenela paduka iwang adi pukulun narada pukulun berkencang warudaya Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe alah dalah ayo yo Puntadewa ulun tampa karya Bombong Tias Ulun ora liwat pangestulun tumrap marang jeneng para kulup Darma Kusuma kula pundhingga jimat paripin dayana ning ngasantosan mugi kasekecakno anggenjengan ndika lenggah pukulun ayo wis ora kurang prayoga ngedulun prapta ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki ya Nger Yudhistira Narada kakekku aku ngaturake basa aku katura Werkudara ndak tampa kita ngabekti karo panjenengan ulun ora liwat pangestulun tampanono ya Bratasena yo tak gegem dadiake jimat ora liwat prayogakno nggonmu lenggah ya wis ora kurang prayoga Nger Wijasena wis ora kurang kepenak nggon ulun prapta ning sanggar pelanggatan negara ing Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Janaka ya ulun tampa karya Bombong Tias Ulun ora liwat pangestulun tampanono ya kulup Sarmadi Permadi Permadi inggih mugi kasekecakno anggenjengan ndika lenggah pukulun wis ora kurang kepenak pukulun bekti kula kunjuk nek kula sedewa ulun tampa akarya Bombong Tias Ulun ora liwat pangestulun tampanono ya kulup Pinten Tangsen iya kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan pukulun sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi pukulun wonten wigatos menapa dene jengan ndika iwang adi pukulun kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta merpeki dhateng para Pandhawa ingkang nedheng amangsah semedi pukulun upamiya paduka badhe paring pidana dhateng ingkang abdipun Puntadewa dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi nanging menawi tedhak paduka badhe paring bebingah dhateng pun Punta lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pukulun ya aja kaduk ati kajeron penampa ngene ya Puntadewa prapta ulun ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta iki ora saka pribadi ulun dhewe nanging pancen ulun tinuding dening Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jatimurti supaya tedhak ana ing sanggar pelanggatan merpeki marang para Pandhawa ingkang nedheng lakoni tarak brata mekaten pukulun ya lajeng wigatosipun menapa iki ngene Puntadewa prapta ulun ana ing sanggar pelanggatan iki ngemban dawuh timbalaning Hyang Jatimurti supaya nimbali marang jeneng kita Puntadewa sowan ana ing Kayiwangan Suralaya sowan wonten ing Kayiwangan Suralaya iya dina iki uga bareng sak laku ulun ngono menggah ngendikane Hyang Jagat Girinata mula tata-tata ora usah dadak walang ati kang dadi pikir kita ayo tak kanthi munggah ana ing Kayiwangan sowan ngersani Sang Hyang Jagat Girinata bareng sak laku ulun pukulun jejer kula namung titah menawi wang pikulun Bathara Guru ngersakaken kula sowan kula mboten badhe suwala mila dinten sak mangke swawi pukulun kula dherekaken jeneng kita sago inggih mboten sagah sabab menapa pukulun ya syukur yen to pancen kaya mengkono hingga tata-tata Nger ayo ndak kanthi munggah ning Kayiwangan bareng sak laku ulun Bose aja kesusu budal Werkudara piye Lilanana aku tak sambung rembug karo Narada iya Dimas mangsa Baranga Narada kakekku Werkudara piye
kowe diutus karo Bathara Guru rawuh ana ing negara Ngamarta nimbali karo mbarep kakangku. Mesti wae kowe ngerti apa sebabe dene mbarep kakangku katimbalan. Aku ikhlas yen to Narada kakekku paring dawuh jalarane apa lan sebabe apa dene titah katimbalan ana ing Kayuwangan. Mokal ora ana jalarane, mokal ora ana sebabe yen to titah katimbalan ana ing Kayuwangan. Werkudara, Iye. ulun iki ora ngerti tenan. Hyang Jagadgirinata mung paring dawuh kalon panjenengan ulun Kakang Trada kula ruri tedhak wonten ing negari Ngamarta kula nyuwun sowanipun Puntadewa ming ngono kuwi ora ana rembug liyane. Wah, goroh. Ora goroh. Dewa kok goroh ki cara ngendi? Ulun ora bakal goroh kelawan para Pandhawa. Saiki aku tak takon karo kowe, pangkatmu ning Kayuwangan ki apa? Lho, kami tuaning dewa. Tegese kowe ngerti marang kahanan Kayuwangan. Tur saiki aku tak takon karo kowe. Dewa ki ngerti sadurunge winarah. Dewa ki ngerti aten-atene wong. Dewa ki iso maca marang sak pepadane. Kok kowe ora weruh? Sebab apa dikongkon mrono, ora ngerti alang mujuri kok mangkat. Matek aku iki. Kosek ta? Ulun iki wujuding Jawata. Ulun iki dewa sing dikongkon dening ratuning dewa. Ulun dikon ngalor ya ngalor, ulun dikon ngidul ya ngidul. Mbuh alang mujure apa ulun ora ngerti. Aku tak takon karo kowe. Ya takono. Kowe iki dewa apa watu? Watu, anu. Dewa. Dewa dikongkon ngalor ora ngerti arang mujure kok mangkat. Dewa kon ngidul ora ngerti perkarane kok mangkat. Kuwi dewa ndek pikiran apa ora? Kosek kowe iki ngapa ta kowe iki? Iki sing tak kanthi ning Kayuwangan ki Puntadewa. Lah kok kowe sing rembug mulet ki ngapa? Merga Puntadewa kadangku. Saiki kowe prasaja karo aku, jujur wae. Kowe ngerti apa ora sebab apa Puntadewa diunggahke ning Kayuwangan? Ora ngerti. Ora ngerti apa goroh? Ora ngerti. Ora ngerti apa goroh? Goroh. Anu, ora ngerti wajan wah cangkem ki jan. Lah kok dadi ketrucut. Saiki kowe jujur. Kowe goroh karo aku. Ayo Puntadewa diunggahke ning Kayuwangan sebab apa? Janji kowe ora ngaku aja takon dosa. Wah, apa dikira Werkudara wedi karo dewa yen pancen dewane salah. Werkudara bener. Sapa wae ora tak wedeni. Ya wis gawat. Lah berkencang Waruda yang Rasa berkencang. Wah, ngene ditakoni berkencang. Ya tak jujur Werkudara tak jujur. Wah, rembugan karo kuwi jan ngrekoso tenan. Ayo kowe jujur. Ngene ya Werkudara. Puntadewa kadangmu ki diunggahke ning Kayuwangan bakal nampa pidana. Bakal nampa pidana. Iya. Sebab apa nampa pidana? Sebab wani nganggo jeneng jejuluk Prabu Puntadewa. Sepisan angka loro wani nganggo gelung keling. Kuwi keluputan tumraping kadewatan. Mula dening Sang Hyang Jagadgirinata kadangmu tuwa ki bakal dihukum. Ngono? Saya tak takon karo kowe. Nganggo jeneng Puntadewa kok disalahke sebab apa? Ngembari marang panguwasaning para dewa. Saiki apa ming Puntadewa tok sing nganggo jeneng dewa? Baladewa ora diundang ning Kayuwangan. Gage omong. Baladewa rung masuk daftar. Aja sembrono kowe dewa omongane sembrono. Punta kuwi wis luhur dewa kuwi wis ngarani dadi keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli marang para Jawata. Sebab apa nganggo gelung keling kok diluputke? Merga sing nganggo geling-geling ki ming para Brahmana ingkang wis sak tatar, sak traju lawan para Jawata. Kaya to Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Abiyasa kae diwenangke nganggo gelung-keling. Ning Puntadewa kuwi dudu Brahmana, dheweke kuwi ratu, mula ora dirangake nganggo gelung-keling. Saiki aku tak takon karo kowe. Puntadewa lek nganggo gelung-keling lagi wingenane apa nalika wiwit lair? Hanya wiwit lair. Sing gelung sapa? Sing gelung ibune Dewi Kunti. Ana ngapa lek ngluputke lagi saiki? Ora biyen dek jaman isih digelung dening Kanjeng Babu Kunti. Wah, dewa biyen dawa apa? Supitan. Aja sembrono. Aku ki ngomong karo kowe ki pancen ketekuk-tekuk Werkudara. Iki perkara kuwi ulun ora ngerti, perkara kuwi ulun ora ngerti.
lupute nggo napa lah kok diluputake ulun ya ora ngerti ngono. Puntadewa disalahake nganggo jeneng Puntadewa terus ngau gelem kule disalahake kuwi ya merga saka ulun ya mbok ya ngerti kok dasare apa. Wah, upama kabeh alasanmu tak wangsuli nang kene kira-kira piye? Piye kuwi maksude? Upama kabeh omonganmu ki tak wangsuli nang kene kira-kira piye? Narada kakeku. Aja wangsulan nang kene, iki aku ki mung dadi kongkonan. Sing duwe kewajiban ki Wang Pramesti Bathara Guru. Nek kowe arep wangsulan ya wangsulan karo Wang Pramesti Bathara Guru, aja wangsulan karo aku. Wase dina samengko Puntadewa tak kanthi ana ing kayangan. Nek Puntadewa tak kanthi ana ing kayangan aku sing ora entuk. Lho, sebabe apa? Aku adine lanang. Karharjaning Puntadewa kuwi ning tangane adi-adine kabeh. Mula gandeng Bathara Guru le boyong Puntadewa utusan Narada kakekku. Mula saiki supayane adil kudu ngene carane. Piye carane? Gandeng Narada dadi utusaning Bathara Guru. Bathara Guru ora rawuh dhewe ning negara Ngamarta. Mula Puntadewa ya ora sowan ning kayangan dhewe ning diwakilke. Lho. Sing makili Puntadewa sapa? Aku sing makili Puntadewa. Alah trondolo iki. Lah ulun ngerti Puntadewa ki wong ra sugih omong. Puntadewa ki anane ming iya karo iya. Didhawuhi apa-apa ya ming iya. Terus Werkudara dadi wakile aku ngerti nek ana pandangan saka Adi Pramesti Bathara Guru. Wah, kowe mesti arep ceramah ning kayangan iya ta? Kowe arep kojah ning kayangan. Ya wis ben sakarepku ming gari gelem apa ora. Yen Puntadewa tak wakili kowe ora entuk. Ya wis ben rasah mangkat kabeh. Puntadewa ora mangkat. Werkudara Janaka kembar ora tekan kayangan. Kowe bali ning kayangan didukani Bathara Guru dicopot kelengamule dadi pati ing dewa. Ae aja. Wah, lah kok kaya ngene kahanane. Megari entuk apa ora? Nun sewu pukulun mboten namung Kakang Mas Werkudara kemawon. Nanging kula ugi sagah dados wakilipun Kaka Prabu Puntadewa. Nun sewu pukulun, kula ugi mboten badhe kantun kula sagah dados wakilipun Kaka Prabu Darmakusuma. Semanten ugi kula pun sedewa sagah makili Kaka Prabu Darmakusuma. Wah, lajan kompak tenan. Mula ya Pandhawa iki disebutake antiga sak petarangan, pecah siji kabeh ngrasake pecah, wit terong sak. Wah, terong sak wite. Obah siji kabeh padha ngrasake obah. Wah, lah pancen ya bener. Kadange sing diuntang nang kayangan lah kok adi-adine papat sing dadi wakil. Piye Puntadewa? Kula namung sumarah dhateng kadang kula Werkudara iki ngeng ditimbalipun Kakang Siadi ora usah melu-melu. Kowe sing rasah melu-melu. Lenggah sing kepenak ning negara Ngamarta. Perkara iki lak lakonane karo Janaka karo kembar. Iki mengko dadi pancatan apa sing dadi gegayuhane awake dhewe. Lho kok sik, kowe duwe gegayuhan apa? Kuwi dudu perkaramu. Iki perkaraku. Aku duwe gegayuhan apa kuwi dudu perkaramu. Rasa dadak takon. Ya wis. Wis ora arep takon apa-apa. Timbane ra tok jawab, malah lara atiku. Wis kowe meneng wae. Ya, lah terus Puntadewa wis masrahke perkara iki marang adi-adine kabeh. Mula gelem ora gelem Puntadewa ora budal. Ning sing budal Werkudara Janaka lan kembar. Alah dalah. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susuh angin ngendi nggone. Kados pundi pukulun kenceng warudaya pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe ya wis yen to pancen kaya mengkono wis ora dadi ngopo tinimbangane ulun sowan ning kayangan mengko nampa dukane Wang Pramesti Bathara Guru luwe becik kabeh sing dadi atur ing Werkudara minangka dadi wakiling Puntadewa bakal ndak tampa Werkudara ing mestine Siadi ora usah melu-melu Rasah kakehan gunung kang tanpa guna barep kakangku. Wis dadi anteping Werkudara kene bakal dadi wakiling barep kakangku. Koko Prabu lenggah sekeca wonten negari Ngamarta cekap ing ngraying badhe sowan dhateng kayangan. Koko Prabu lenggah sekeca wonten negari Ngamarta kula kan kadang kula pun kembaring minangka dados wakil paduka Kanjeng Koko Prabu. Nadyan kedah nampi pidana kula sagah nglampahi Koko Prabu.
Yata kadangipun Kakang sing ati-ati lamun sira bakal minangka dadi wakilipun Kakang munggah ana ing Kayiwangan. Muga-muga ora ana apa-apa ingkang dumadi marang kowe kabeh ya Werkudara Janaka apa dene kembar. Wis ngono ya Puntadewa yen pancen adimu wis sago minangka dadi wakilmu. Kula njaluk pamit. Aku njaluk pamit bali marang Kayiwangan. Nggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Barep kakangku aku njaluk pamit. Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Sing bisa ngayomi karo adi-adimu kabeh ya Bratasena. Yo Koko Prabu kula nyuwun pamit. Janaka surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kembar manuta marang pangraing kadangmu tuwa sakloron ya yayi. Aja nganti mbadal marang dawuhing Werkudara apa dene Janaka. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Wis aku njaluk pamit ayo kembar Janaka tak gendong tinggal cepet tekan Kayangan. Puntadewa kula nyuwun pamit. Koko pukulun sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka iwang adi pukulun. Wus mengker saking sanggar pelanggatan. Nalika semanten sigra ngambah Dirgantara kanthi wujud panglemunan tegese ora kasat meripat. Mila datan wonten Nayaka Punggawa miwah para putra Pandhawa ingkang nyumurupi tindhaking Sang Werkudara Janaka miwah nenggih Raden Nakula Sadewa kakanthi dening Sang Hyang Narada kocap kendel datan mubah datan musik Sang Prabu Darmakusuma. Nadyan ing batos datan wonten ingkang wuninga parandiri wonten ingkang maraja saka sela selaning garu ingkang wiwit kala wau midhangetaken pangandikanipun Sang Hyang Pikulun Narada nenggih garwa ing Amarta putri ing Pancala Dewi Waradrupadi dupi midhanget sarta mulat sangganing para kadang minangka wakil ingkang Raka Prabu Puntadewa minggah dhateng Kayiwangan tansah ranta enggalih sigra mlebet madyaning sanggar pelanggatan akarya kejot nata ing Amarta Prabu Puntadewa wau. Wanodya yutama ngambar arum
ngambar arum sangku sumo gembrang-gembrang yen ngandika Yayi garwaning pun ngakang para Drupadi tanpa tinimbalan teka Siadi sumusul kelawan pun kakang ning sanggar pelanggatan. Yayi Siadi kuwi garwa kuwi rong pribadi wis dadi sabadan. Siadi kuwi wujuding wanita wanuh marang tata ewadene sabab apa dene tanpa tinimbalan sumalana sowan ning ngarsaning pun kakang. Nyuwun pangapunten sinuwun estunipun kula sampun mangertos menggah menapa rembag ingkang rinembag madyaning sanggar pelanggatan. Langkung-langkung Iwang Pikula Narada anggenipun rawuh amboyong dhateng kadang paduka sekawan. Ing estunipun paduka ingkang tinimbalan sowan wonten ing kayuwangan nanging krana raos tresnanipun kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar ngantos sami lalu natahaken dhateng pejah gesangipun kinarya nambak sugengipun sinuwun Puntadewa ing Ngamarta. Namung emanipun radi cuwa raos sing manah kula lirik kepiye dene Siadi matur kaya mengkono. Gelo perkara apa nimas garwaning pun kakang? Menapa maduka sinuwun boten ngemuti bilih kamukten tuwin kelenggan paduka minangka Nalendra menika inggawit saking pambudidayanipun kadang paduka pun Werkudara miwah Janaka. Anggenipun lampahi babat wana marta dipun rencangi bebasan totoh nyawa. Sareng wujud negari mboten Werkudara tuwin Janaka ingkang lenggah dampar ewadene dipun paringaken paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Menika ateges rayi-rayi paduka menika sanget anjunjung derajatipun kadang merda. Nanging emanipun dene mboten wonten raos tresna asih dhateng kadang taruna paduka. Ketitik Werkudara Janaka kembar minggah wonten ing kayuwangan badhe dipun paringi pidana dening jagat Girinata. Paduka Kanjeng sinuwun Prabu Ngamarta mboten anggun deli miwah mboten ambudidaya mbelani dhateng kadang-kadang panjenengan. Nuwun sewu sinuwun lajeng wonten pundi tresna asihipun Nalendra ing Ngamarta ingkang kondhang berbudi bawa laksana. Murup penggaling sang nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa. Eling-eling Nalendra ingkang dadan nate duka parandene lamun duka bebayani nalika semanten midhanget aturipun ingkang rayi nenggih Dewi Waradrupati. Saknalika mubal babal kanapsaning nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ical wujuding nata ing Ngamarta mekar salirane sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebaki jagat. Putra Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima
Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Woh. Drupadi bojoku wong ayu. Jebolan tiping panggrahi tamu nganti semono landheping atimu. Malah semune atine Darma Kusuma ingkang wis kethul merga blereng marang derajat lan pangkat ora weruh karo kahanane adhiku sing padha diboyong marang kayiwangan. Aku yen wis mekar kaya ngene iki, jagat ki junjing tak kandhani. Ora bakal kuat nampa bobote Darma Kusuma. Drupadi Sarya ning wetengku sing jenak lan kepenak. Dewa ora menehke mbaleke adhiku babat. Sungsang bawana balik kayiwangan. Dian Gatotkaca tinon Mapakarga Suta teka pira Kresna Parto Sarabayan manahar saktinira Kakang Mas ana apa Dimas? Raos kula menika mboten sekeca. Sebabe inggih anggen kula ngentosi dhateng punden kula para Pandhawa. Monggo miturut kabar tuwin petanganipun dinten menika dinten pasewakan. Nanging nyatanipun sampun andher para nayaka miwah para punggawa wonten pawarta bilih para Pandhawa boten saged ngawontenaken pasewakan wekasan sedaya para punggawa lan nayaka sami wangsul. Nanging salebetipun menika manah kula lah kok melang-melang kados dene ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang. Padha karo aku Yai. Atiku ya kumesar. Melang-melang kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang. Padha karo aku, Kang. Aku ya tratapan kaya ninggal panganan durung tak tutupi. Dimas Antasena kok aneh-aneh. Aku nyatane ya ngono kok. Ning ngene ya, Kang. Aku ki apal karo pambeganing punden Pandhawa. Pambegane piye, Dimas?
pambekaning Punden Pandhawa ki pancen sok-sok ngono kae. Sok aneh. Kadangkala nek duwe niat, duwe gegayuhan, mesti garwa putra ora diparengake ngerti. Mergo kuwi pancen gegayuhaning para Pandhawa. Lan para Pandhawa duwe niat apa sing dijangka dening para Pandhawa kuwi dilakoni dening para Pandhawa dhewe tanpa pambiyantuning garwa putra. Mula ora dadak kemesar penggaling Kakang Garukaca. Sing tentrem, sing sareh. Iki aku ngerti. Miturut mata batinku Pandhawa duwe gegayuhan, ya ming garwa putra ora diparengake padha ngerti. Sing lumrah para putra kudu ngaturake dharma bekti kalawan para punden. Yen to pancen Pandhawa duwe kekarepan mestine pun Kakang apa dene Siadi menapa dene Kang Mas Antarja kedah bantu dhateng putripun tiyang sepuh. Mestine ngono Dimas. Kuwi nak wong tuwa liyane. Nek Pandhawa ki wong tuwa sing apik kok. Ora tau gelem direwangi karo anak-anak, ngono lho. Apa sampeyan wis tau munjung pepunden Pandhawa ditampa kanthi apik? Durung to. Pepunden Pandhawa kuwi nggulawentah karo anak, ndadekke anak, ngedeke anak utawa Pandhawa kuwi ndandani karo anake. Nek wis anake dadi, Pandhawa ora nate njaluk sesulih apa-apa. Lho kuwi bedane karo wong tuwa liyane. Ada sabene wong tuwa-tuwa liyane kae anggere anake dadi terus kowe mbiyen tak leliting tak pakani saiki ra ngerti karo wong tuwa. Ha ngono kuwi jenenge lenggulawentah karo anak tak duwe pamrih. Pamrihe sone anakku mukti men iso nguripi karo wong tuane. Kuwi jenenge tresna wong tuwa sing ora tulus. Iya Dimas. Nek upama anake dadi ora usah njaluk karo anak. Ning nek dinahi karo anak ditampa kanthi apik. Ning ora usah dadak terus diundat-undat ngono ki jane ora apik. Iya Dimas. Sik Kang. Lindu apa ya Kang? Lindu apa Dimas? Iki lho. Lemahe obah iki lho. Kok iki krasa ora Kang? Ger, lho to. Ger, lho. Lho ki marai yer-yeran ning sirah. Apa aku durung madang kok ya? Dimas Antarsena yo aneh-aneh ora. Wolah dalah. Wolah Kang Galo. Galo kae ana kedadian aneh kae lho ana buta gedene semono kae jedul saka sanggar pelanggatan Kakang Garukaca. Jagat Dewa Bathara. Lah kok dadi ana buta gedene semono mongko sajeke urip aku dadi nalindring pringgondani durung tau weruh ana buta gedene semono. Lah iya lah kok kae kliwat saka ukuran buta lumrah. Gedene ora jamaah. Oh, kok dadi gedhe banget ya. Dobati apa ya? Kok iso dadi semono kae? Dimas Antarsena aja werna-werna. Jedul saka sanggar pelanggatan mbok menawa gawe kapitunaning para Pandhawa bareng mati karo Garukaca. Cah nom-nom ora nganggo petungan ya ana kae. Ana buta jedul nang negara Ngamarta mesti gawe kapitunaning Pandhawa bareng mati karo Garukaca. Amudar tenan kowe. Untung aku ki wong dawuh. Istilah aku ki wong ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, ning petungan nek ming karo Kakang Garukaca Kakang Antarja menang aku. Nek do cekak-ceket do arep ngajar karo buta, oh mbok to tak sembah nek iso menang. Mbok kulino nganggo netra batin. Kulino nganggo paningal batin ora ming lahir tok. Lho, lah kok dadi wut. Pakde kok nesu ya. Ngopo ya? Apa paduru mbokde ya? Pakde iki adate ra tau nesu, saiki kok dadi nesu semono gedene kae. Weh, lah lagi ngerti iki aku Pakde nek nesu kok dadi semono gedene. Wah, ayo nyemelangi. Mula mbokde ya nganti kejel-kejel. Ayo nek nesu semono gedene. Wah, iki nek ora tak penging karan Garukaca ngrekoso iki. Ah! Wow!
kabeh wong padha mlayu golek dalan sarta golek papan pendelikan wedi karo aku lha kok dadi iki eneng satriya sing wani nyegat lakuku kowe sapa Gus ngaku Gatotkaca wis ngerti karo aku aja kok kowe mbahmu wae aku ngerti bapakmu aku ngerti arep ngopo kowe jedul saka negara Ngamarta papaning sanggar Pelanggatan monggo punden Pandhawa mapan ana ing sanggar Pelanggatan cetha yen to kowe gendak sikara karo punden Pandhawa ora gelem menehake pundenku Pandhawa 5 untir gulumu apa cukup tanganmu tanganmu ming cilik arep nguntir sirah gedene semene ayo untiren kowe jari otot kawat balung wesi sungsum gegala yen kowe kuwi satriya babaran kayiwangan ayo awakmu dadekno wesi aji braja musti braja denta narantaka kabeh matna sarta empakna nganti iso gawe babak kulitku iso gawe tatu awakku aku meguru karo kowe Gatotkaca iblis lanat nantang karo wong pringgondani dibantanganku jebol dadamu kaya ngopo tak tandangane legane ngene ngantem aku nganggo aji-aji kowe malah mencelat ayo untiren aku nek gelem mangap kowe tak serot wutuh mlebu ning wadukku aduh aku njaluk urip buta aja mbok pateni ora tak pateni lagi nggo sinau aku dono ayo kowe lak uncalke tiba ado dulurmu liyane wong tekan kene sing arep mbelani Pandhawa tak ajangi jembar legane atiku kowe iki senengane gondeli kowe iki milok kok nang kene sawa Antarja kakangne Gatotkaca arep mbelani Gatotkaca ayo entekno upasmu ora bakal aku wedi mati dereng aku cobanen le raja kesel
sapa iki? Aku adine Kakang Garwaca, adine Kakang Antarja. Jenengmu sapa? Antasena. Wong dawuh dhewe sak Ngamarta. Arep ngopo? Wani karo aku apa? Nek aku wani, aku ora bakal menang karo kowe, Pakdi. Lho. Pakdi sapa? Aku rung tau tepung karo kowe, rung tau kenal karo kowe. Kok kowe nyeluk aku Pakdi? Nek liyane ora ngerti ra apa-apa. Ning aku ngerti. Ngopo ide kok nesu iki? Yo aku pancen nesu. Disemayani rumbuk dhewe kok. Ora kaya. Aku kaya ngono kuwi wis tak tinggalke adoh. Jujur wae sebabe apa? Engko mbok tak glembuke. Kowe aja edan. Iya. Bocah kok pintere kaya ngono, Antasena kowe ngerti karo aku. Kowe weruh karo aku. Sebabe apa? Mengko tak kandhani kakang-kakangmu kae ben tekan kene meneh. Sajake durung trima kalah karo aku Antasena. Aku kowe iki do ngopo ya, Kang? Jengkel. Nalindra pringgondane sepelekke karo wujude buta. Kowe iki arep nganggo kekuatan apa wae ning kowe ora menang karo buta iki. Sebab apa, Dimas? Lah, sebab apa iki tak kandhani. Kae nyetel wayang mbok sesuk apa kapan? Kene wis diwayangke kok kono tangting. Mbok ya wis semen ora. Risi nang kene kaya rasane kaya lewayangan ki jejer loro ngono. Sopo Dimas? Kae sampean nganggo peningal batin. Lho ngono lho, aja ngengake lahir tok. Sopo Dimas? Marno to? Iki Pakde Puntadewa. Apa iya? Kowe lak diomongi kok. Gatotkaca. Antarja aku Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Aduh wa Prabu. Ndekno rawuh mabur dhuwur nimbles ngantem nganggo aji braja denta braja musti Narantaka. Sing siji malah kaya pilok cangkem. Kaya ngeceki tembok wae. Tetet tembok ndasmu. Nesu ta. Iki pusaka ngeceki tembok. Ora mesti sik ngorek-orek tembok kae kowe mesti. Ngemut ancur terus tok. Gatot wonten dawuh. Antarja wonten timbalan wa Antasena. Piye, Pakde? Aku titip negara Ngamarta. Jaganen aja ngantun ning gawe rusak negara Ngamarta. Terus aku arep nusul karo kadangku papat. Lho. Kadangmu papat, Bapak, Mak Cilik Janaka, Mak Cilik Nekusdewa nendi? Dundang ana ing Kayiwangan, dunggahke ana ing Kayiwangan. Aku ora bakal ngiklasake yen nganti dewa matrapi pidana karo dulur-dulurku. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik tunggunen negara Ngamarta. Dimas piye?
Kanjeng Wah Puntadewa nek duka kok medeni. Ayo ngono kae. Apa sampean lagi ngerti iki, Po? Lagi ngerti iki. Aku lagi ngerti iki Dimas. Wah Darmakusuma nek duka kok wujude dadi gedhe semono kae. Kae jenenge pusaka aji-aji. Ya kuwi apa ya lali aku pokoke aji-aji lah ngono wae. Wah iki iso ngarani kok. Iso nyebut ora iso ngarani. Ayo pokoke nek nesu ngono kae. Aku wis ping pindho iki kok weruh. Apa ya? Heeh. Ping pindho iki. Sing siji nanti. Sing siji nang pleret nek ora kleru. Karo nang kene iki. Wah, tenan. Medeni ya ngono kae rembyah. Iya, Dimas. Heeh. Apa aku kira-kira iso njaluk aji-aji ning Kanjeng Wah yen aku nesu iso wujud kaya ngono kae. Rasah. Aneh-aneh senengane. Kowe ki nek nesu ya wis rembyah ning ora kaya ngono kae. Ya wis rembyah. Ning ora kaya ngono kae. Iya. Wis to, wis kuwi iki pestine dhewe-dhewe aku ya jane pengin kaya ngono kae. Ya pengen gedhe kaya Darmakusuma ngono kae. Ning seneni. Diseneni sapa? Ora usah tak critake. Muni hop semono wae rasa bingung. Wong edan ora. Wong edan. Yo Kang yo, wis iki ndak dinteni iki ana bintang tamune loro apik. Mimin karo Apri. Apa ana ndelok wah wis mlebu hitam putih, sesuk mlebu merah biru. Iya. Ngono ya. Wis ayo ndelok sik limbukan sik kok teruske lakone. Yo. Kae panggunge limbukan wis disiapke. Ki nek kowe karo aku ora tuku gelaran 5.000-an ra entuk ngarep iki engko. Iya. Aku titip pisan yo Kakang Turjo sing sok ngoyak bakul-bakul iki. Ya engko tak tutuke sisan Dimas. Tuku 6 iso nggo klekaran. Ngarep dhewe karo teturon delok Mimin karo Apri. Wo, kaya wedok tenan. Asli kaya wedok tenan. Sing ayu si Apri, nek Mimine ledhek kaya keset kaya wis. Nek Aprine disawang tenan, aku meh kilaf kok, Kang. Apa iya? Heeh. Delok suwe-suwe iki tak tekadi po ya ngono. Wong edan ayo gawe yo.